putuku iki putuku nyawer iki di putuku nyawer di lah ya pinter sekali ya, semoga jadi anak yang solehah ya Dek ya. Kusuma Wijaya koleksi dari Viva, artisnya Kancil Joyo. Ini tadi ada permintaan dari Mbak Kakong Malang Keke, Mbak Rajab Malih ngersake Sido rondo. Iki ora ana sing rondo, nak rondo bahaya mungkin mah. Perawan kabeh dalan iki kula perawan kabeh lho. Iki kula perawan anake 5 nggih. Tak tawak-tawakno. Ya tulisan apa riyen iki? Sido rondo bae ngalah riyen nggih. Walang Keke iku guring-guringan sing penting tak aturi. Sido rondo diputar sekarang bersama Vivi Kancil Joyo. Orang hijau di ayo Mbak Kancil Joyo.
Di sini aja. Adik mau kita bertayuban? Mau. Niki ngaturi pamundutan mau nggih kepun gabrek sera menten dangdute sampun wonten saniki gabrek tayub nggih Mbak nggih. Nah saking bae lek ngenteni mau kok nyampe pegel lungguh kok ora ndang diatur-aturi. Nah, kanggo ibu-ibuke mboten enten sing ngersake nggih. Nah, monggo enten sing ngersake mengke nggih kula aturi. Ayo Mas, kita bertayuban sik. Palang kakek nganggo wiso. Palang kakek nganggo atom wiso. Bagus. Kanggene atom napa bangsa, Mbak? Atom, malah ten mriki niki kok atom terus nggih. Lah ayo pokoke bangsane kon turu. Palang kakek. Pokoke bangsane turu iki. Kok sok turu. Kok senenganmu bapak contoh to, Mas? Wis ngerti nak turu. Lek sun ronto-ronto. Lah sak takon turu ngono lho. Oke. Iki tak lanjut kok rumah samu ki aku ki cangkemku ya wis nyampean pegel ora dilanjut. Ayo sayang, walang keke. Tayuban nih Mbak. Mbak siap bekso? Ngadep kok. Awon tunggu ngawon. Aku seneng rak sepedane, sayang si bibir kone bolong. Aku seneng nyawang kucai, sayang si duwe uang. Koyo ngene rasane nongko, kurang manis ditambah gula.
ireng-reng dicukuti marut poporano apa sih hati seneng dan dituruti ning alam dunya pira lawase wacoplok kali ora bisa mantas krekel-krekel modelan waktu jantung hati ora bisa ikhlas nyawang sliramu awakku lamu walang keke walang ngikatu walang keke sampun rampung ya sampun gembekon ngarang etang tak kei sak fotos marem ya pokoknya lebet legok nggih nah niki pun mboten wonten pamundutan nggih ibu-ibuke mboten wonten ingkang ngersake monggo Bu mboten napa-napa mboten ngangge arta mboten napa-napa kok Bu tali kotan bae ki jalukane wala gaul lho bae kok ndek mau nyidang jemblem saniki genti tali kotang saisine waduh Mbah Rajab iki jan bahaya tenan iki ketoke iki Mbah Rajab iki 75 iki ketoke nggih tali kotang sing nyanyi ya kudune Wulan neh kandhane iki Wulan kok Mbah Rajab kok iya Wulan to Mbah oh pokoknya Wulan ora Wulan potong ra sida sawer ayo Wul iki mas kotaku ucule dhewe yo gede kono mbek aku. Lho kene lho wis mengkeret kok. Pripun, Mbah? Apa kowe iki apa njaluk apa? Lah iku pedang kuning wis tak kei mau kok jek njaluk meneh. Wis pira? Ayo Wul, dicekel Wul. Apa dirogono mbae nek kuwi lho kok. Nah, pokoknya aja kuwatir karo Mbah Rajab. Oh, pokoknya bos telo ki telo sak-sak lho entek nggo nyawer. Lha iki kudune mengke kudu telas telo rong sak lho, Mbah. Lah nggih 10 sak ra rugi nggih, Mbak Ken. Oh. Adin, siap ya? Wujune tali kotange Wulan. Ayo, beri. Beri kurang ajar. Terima Mbah. Oke, siap. Pokoknya ini kita jalan ya, oke. Oke, yang kekot. Oke. Sini. Siap, Mbak. Aduh, kamu mau nyawar lagi ya, sayang? Bentar, tak jengking. Ayo, boleh lah dengan jengking nih.
lagi. Buat semuanya warga dari Kudus digoyang. Salam sehat semuanya buat teman Kancil Jaya. Buat gadis-gadis dari Goyoyo. Gimana? Ini kan tadi ada request dari belakang disuruh satu lagu sudah. Nah karena ini ada yang minta lagi Batra Cinta satu terus Sriunenge satu tayub. Oke bagi Sriuneng Batra Cintanya. Ini tak tompo kanthi ikhlas Kang Mas. Nih Sriuneng aku Sriunenge kangge gamelan kangge dagi nggo sangu mulai apa mulai sih omba iki lho petak aturi. Ayo kita bersama gongsonya Sriuneng langsung Batra Cintanya dangdut terus ting dong nah ya mangke nak kira nggih mangke dalu dilanjut nggih. Mangke ndak bosen nak kakean. Pripun? Oh. Salah yang meneng. Ayo monggo kataran Sriuneng Mustika Toban. Niki pamudatanipun ndagi melih. Kangge sangu mantuk, mungkin dalu mriki meneh nggih, Mbak. Oke. Pokoke ngakeni karo Mbak Tino anggere mriki. Kita nuwun satayub nggih kagem mriki semua nggih. Ayo Mbak, nayup sik Mbak. Lagi nayup sik to. Lampu Krisna lan samuyang pati
Kondur ingkang atos-atos lho nggih. Nah, niki pun diaturi sedaya pamudhanipun kanton Bahtera Cinta terakhir nggih. Oke. Fitri Bahtera Cinta. Ayo sayang, pokoknya sing urung nyanyi Kak Joko. Oh, jenenge Kak.
Apa kamu